bature ya ora tek ana blas. Ora ana apa-apa. Sepi atop. Jalnya lho. Blas ora ana wong. Nyanyi dhewean. Kok padahal ora udan. Ora ana bature malam Jumat. Lah, sepi nih rano belas ning pos. Rame mbok menawa wong. Ngene kok ngene. Weh. Keng. Piye? Batur aku nang kene genyo jaga dhewean. Mayamu saiki? Iya. Nah, ya timbangane nganggur. Kowe ora wayam ndah ya kok kuyar. Oh, dhewe segep kok piye to? Asline megeran dipopon omah kuwi kluyar-kluyar. Ya ora ngono. Tepan. Iku paling sisane cagenginane to. Timbangane popo. Nah. Wah, jelas ora ono popo. Sepi beraan. Gak ono demino ngono. Nah, Timbangane nganggur ya. biasane ya ono biasane. Nek golek-golek. Aku mau ngeloro tapi ora kena, ora seru ah. Piye iki? Piye montore larang turamu? Tane. Is, enak iki oleh murah iki awak dhewe. Wong nek ngono. Lah, duwe tak ngono dikocok apa-apa mbek ngenteni wong. Ngeloro ora apa-apa ya? Ora apa-apa. Ayo. Timbangane terpiping ning malam Jumat iki. Kayak kemarin. Lah wong wayah aku jaga, aku ora tak jubuki piye demi Pak RT aku. Biasanya wayah gawean ning malam Jumat. Ayo engko wayah gawean Sunah Rasul. Del. Piye Ayo. nopo? Lagi nih. Piye. Iki tak dhewean iki lho. Batur aku genyo gawean aku. Ah, ora pasilane lho. Saiki malam Jumat lebih iki. Iki lho dang lho, dang. Dang. Hah, pasti bentuke kaya entuk ngene. Ya. Jangan mau koi. Ya mbok to, mbok macem-maceman. Jenengan lo ya. Wes siap. Piro iki kan? Piro? Nah coba kon di mau bom. Iki lho mari diku sartekan motor. Di bisnis ngono barang nggih. Ah, ya ono. Enom, produk bojo, duwe bisnis ngono barang. Lah akeh ya opo? Aku lah ekonomi lemah gini wis ngene iki. Aku ya remek kok ngono. Saiki lumek mak opo? Kira krungu rame ora pakat jagat donya iki. Badai kok keng ora apa-apa. Sik opo iki bareng tinggal to. Di daerah kene ra krungu. Ora. Sopo to jenenge iki? Lah ngecap kok, ngecap. Yo. Oh, tak ngecap aku ya. Sopo meneh? Suwe aku. Tahu jenenge tapi dalam sak daerah ini iki. Wedok. Wedok. Awake iki. Ora ono niki. Angger yo. Aku lho sing gawe meke iku lho, meke desa kene iku lho. Piye? Lah bahas masalah ngono iki terus kok. Aku nanti jembolok ngasi. Kok ngono ceritane ngono iki. Lah nenek. Berarti tenan iki ya. Apa kene Bu nih? Opo? Jadi kenapa sih beden? Ayo takok ngono Kucing lho kucing. Ayo. Kok apa to Kucing. Wes jangan ngomong mati stok. Kowe matimu di matiku. Iki lho. Dimu. lah. Kirim kok di Kucing mau. bisnis sataran motor. Heeh. Nanti tiba ya kok sugih. Tenan to. Kayak kowe birin lataran motor apa ndi? Salam. Jadi ini kan Dindingan. dengan Dindingan Motor motor. iki mono cikari. Kok ning gawe apa seteran iki? adol belum Adol. Cikar. Bae. Cari ku motor. Iki digamut awak entok kalau mau delek nang ndi he. Larang iki ono. Diimpor Impor Australia iki. Australia. Iya. Ini kan cukup biasanya BRT ini gue kopi tuh ra. Nanti. Nanti lo Biasanya kok yo yo. kopi nang pisan. Nang kok pisan. Tak baturi ki lara marang begene kok. Tak duwe itu kopi.
Sik, gua iso kopi. Gua dikirim. Sing belas rapi. Lah ono kucing tiba wae lho kok iso kaget Aku mati. jebol kok. Cot. Kopine to. Cak matur suwun Bu RT. Alhamdulillah. Cocok iki. Suwun Bu RT ya. Sapa iki ya? Bisa minum kopi. Ayo. Oke. Tidak perlu guyune. Sapa mau guyu brek? Ayo, opo ngangin. Aku ngomong teh. Ora apa-apa. Iya, aku ndel kae. Ora ada ono apa-apa iki. Jeburok aku. Angin, Jeburok angin. aku jeburok. Nyepengene apa nih? Mosok adem kae. Kok ki. Apa iki? Aku. Waladim. Aku tak mulai sik ya. Kok saya iki lho. Iya aku diceluk bojoku kok. Bojoku diceluk makku aku. Dia aku tak mulai sik aku. Aku tak mulai sik aku. Piye lho? Mama. Aku mulai sik. Nembang no besek. Aku mulai sik mau, mulai sik aku dip. Oh, Mulai sik aku, mulai sik. Tekan kasih kopi mau. Bisa lagi ketok itu. Ampun, aku iya Mbak Kunti yo. Iya, ampun. Iya, ampun. Iya, ampun. Bang Kokeng Bang mulai. Kayak baturi tenan lho ya aku sampai kok mayang mulai. Tambah mati lah. Iya, saya terserai. Ya, mati lah gue. Ayo. tapi ayo mulai sampeyan yo. Iya, jalur Cap, ora ana dal-dal Mas. Yo. Coba motor e. Abel sih. Aku Kok ora? Esuk nek ora apa-apa. dewe ana kuwi. Nanti saya cek. Yo, beles ya. Iya, hati-hati. Kok ora Mas. ora ngirim kesi. Anjo. Anak opo? Anak tak mulai, badhe mak kae ben nyemburok kok dhewe. Kalau sia-sia ini piye ini? Ah! Apa iki? Ya Allah. Selamat dia aku. Saiki tak tuju jarang ngrasani wong wae. Rasano saiki. Kapok terus jarang ngrasani wong wae. Mulane wong jo ngrasani wong wae terus. Kapok kapan? Ora dadi ngono wae tetekane. Duk. Licik tenan. Saiki aku nambah sumer. Dong-dongane nambah pingsan. Ini nambah sumer aku. Ngono sekeh. Rawat dirapeti ambek bunti. Dene ngono wae kok. Semaput. Saiki dirasakno. Lan turu nek kono sampai subuh. Wis saiki tak coba kabeh. Sesuk nek ana wong arah ngrasani ngono meneh yo. Wedi meneh dhek. Kapok. Wis saiki kapok ora. Jualukane saiki ben semaput turu nang kono wae. Kapok. Anak bojoku sepine ngene. Bung sik. Mbok menawa liwat tak celuk kok.
Nah kok sepi, jarene wong akeh mau. Lah kok tiwas sik. Agawano kopi mek loro kok. Keng, Makci, nyalo kopi. Iso. Iya mak. Lah kok dhewean kowe? Kandhani yo kene nane wae Pak Brit lu tak baturi nah saiki wae aku wae ora ngomong belas iki. Lah muka kene lho. Iya. Bature mau ngomongan. Waya juga sapa saiki ngene? Ayo tilik-tilik. Paling kongkeng paling saiki malam setu. Nek kene batu di aku ora apa-apa ya. Brit. Kene giliranku jogo rak baturi. Ayo baturi. Gini petak baturi ngono kok. Jesok kuwatir to nek masalah baturi aku siap. Kene kene. Itu nama Cik Gering lho. Yo nek kok lagi dugru-dugru. Ayo Lah iki wis jam piro mau kok lagi Ape nyolok becot nah ora sing metu belas kok. nah wong yaene kok nyolok kebecot wong rong grimis. Rapinen Nansi. Wong nyolok kebecot iku nek wis grimis, ngono kula nyolok kebecot. Andane badhe wong iki lambe-lambe ngaron. Duh. Apa kok lalu? Kok kenal gune? Heh? Duh. Kok kenal gune? Heh? Sapa? Biyune sapa? Karena aku kok iso. Iso. Apa? Iso. Aku ora denger mudeng aku apa pek nih? Coba kejain aku to. Duh.